Bos, siap terus ada. Lulus saya nape pol. Udah kene rak mundur meneh nak buah kaya sapi. Itu sudah genetik gitu. Ya, ini kan sekarang bos iki rada penak. Lus, sadik. Aduh, bos. Wah, orang anu. Aja apa? Iya, bos. Mek aku. Apa, bos? Benek sapi. Heeh, bos, tak benek bos yo. Gusti karane tiba pimen ya, bos, karang anu. Lah ngono. Bos. Bek meneh. Nah, bos. Kowe tak dendo kowe. Oh, ngono yo an. Mak glontang tero piringe bojoku tiba. Aduh, ya Allah, terus piye, bos? Wes ngono wae. Nah, ya. Ngudut bak kemana lu? Hei, nah. Ekit. Rodok. Anu. Ye. Ki kancamu lu kerja kandhane. Heeh, bos, kandhane piye, bos? Nek kerja botone tiba-tiba kae rugi aku. Heeh, aku tak kandhane, bos. Ngene ya? Heeh, bos. Ya wis tak nunggu kesene kono kae. Ojo kula tak tunggu. Heeh, bos, siap, bos. Kandhane menan lho. Ya. Paidi berangkat dari Kendal ke Jogja pada pukul 7.00 dengan kecepatan 60 km per jam. Pukul berapa Paidi sampai di Jogja? Mas, nek sampean neng Jogja mangkat jam itu tekan kono jam piro? Yo tergantung, leren sik ora ngisi bensin. Engko ning kono nek antriane dawa yo suwe. Engko nek bar ngisi bensin yo nguyuh barang biasane. Lah terus iki jawabane apa? Dijang. Oh alah, biasane jam 10 nek rak macet. Jam 10 kurang 5 menitan, Ding. Lah iki tapi jawabane ora ana, Mas. Oh, berarti D, salah kabeh kuwi. Menang, Di. Wis dolan. Wis rampung durung tugase. Wis. Oh, ya wis engko asar bali ya. Yo. Wayahe mangkat ngantor. Kae mit. Enggak. Mantap. Ayo, serang, woi. Maju gege, oh pokok. Ya Allah. Kae jogo kae lho. Ayo. MM jogo, cok. Ayo maju. MM jogo. Kae lho, cok, jogo, cok. Gege serang. Maju. Yo. Victory! Mantap. Sandalku nang ndi iki, Lek? Nang, di sandalku. Lek, sandalku nang ndi, Lek? Ora weruh. Adminane kurang ngobong kapan? Dilungkas kapan? Telung dino neh, Bos. Telung dino meneh iki kapan? Ana kok telung dino terus. Wah, cewek bos, penting lah. Nama yang ngobong tak ngobong buan ora tau bayar kok. Waduh, lah nganu soalé duite Pak Ki tuku kayu kae. Lah yo ngono kok ngobong kon ngobong cangkemmu kuwi, Bos. Yo aja kaya ngono kok. Ya wis tak rono sik wae aku wah. Oke, siap, Bos. Apa ki? Malah ra ketok. Labiyu ya Allah.
Piye, Bos? Piye matamu iki apa? Iki bukti, Bos. Bukti apa? Bukti ki nak aku seneng karo pekerjaan ning kene. Terus. Yo dadi ki aku malah mikir, Bos, piye perusahaan iki men maju. Oh, ngoten ta? Ayo. Wis, berarti iki sregepnya tak sangoni. Duh, aduh. Tidak. Siapa wae, Bos? 500. Sabune sing 1.000 cilik ora 1 juta iki ya. Nah, wis, Bos. 150. Oh, sudah 500 lah. Ini 2.000. 2.500 siji. Tak nyongoni sekolah anakku. Dan iki sing gendeng aku tuku wae tok, Bos. Ah, sisanya nyanya. Kena gitu kok aja. Aku tak rono-rono kan dhisik tak nengok gaweanmu. Ya wes, Matur suwun. iya. Men iki le. Aduh deh, anji sama nih. Duwe terus kowe, mangan bareng. Yo. Mangan dhisik karo mangan. Nah, semangat tuh sonone. Mangan tuh selapo, gitu kuas kurang. Nah, dari itu. Oh, anak gede. Omen palai, gembreng. Bener nih pasukan beo. Omen palai, gembreng. Ditopeng seket. Jiji lah nama apa seket. Wise. Biro ae kowe. Lagi pram menang. Bisa mati. Disebutnya. Goblok ya. Petanin tinggi, gotonan, yo. Makan gini, Bi. Ya, tadi meneh. Bilang ngobong gino. Hei! Iki apa nek kene? Anu, umpetan. Umpetan nek kene ra gini, umpetan kok pikir mae wong apa kok sokotan ngono kok buat aku rusak kabeh umpetan kene iki. Oh, wek sing siji pecel dua lemah mau tak sambel malah kowe tak ono ke pakmu kowe yo ngrusak botoku merasa omah. Kok mau Mbak, es kopi. Nggih. Duwi. Sip. Mantap, lagune. Ah, seger meni. Amit, Pak. Pak Amit. Weh, jangkrik kowe. Pak Jiko niku. Nggih. Duh, esku iki, Cok. Dombe no. Barengan kowe. Sopo kowe? Oh, Supri. Bedron. Jikose kene. Jikose kopi. Dut. Coklat dute. Pesan. Es, Mbak. Jadi kowe kuliah kerjane kok golek bekas-bekas kok ngono kowe dah. Iya wis ning Bang. Saiki di PHK gara-gara corona. Tunjuk kowe asing. Mantap. Pri. Kerjane iki Pri. Ngono ki lek. Oh, ngono sampah to. Lah kok kerja lah mbak tenggena sing menghasilkan ngono lho. Ki aku ngono ora Pri? Monggo Bos. Ojo bos padha-padha wong kerene kok bos. Kerja melu kae sapa bose kentung kae. Pokoke sih. Sapa kae jenengane kae. Wis boto e, Po. Wah, yo kuwi. Kuwi kan wong macul-macul tok enak kerjane. Syaratnya opo kae? Heh? Syarate. Yo engko temoni wonge
Ngono penak kowe daripada ngene riwari awakmu kesel. Ngono Pak Kasbun piro kowe iso. Kowe gapusi wae ra wis. Kowe kerja 2 dino 3 dino njaluk bon sing akeh. Ya, sok angkat. Sing enak. Dia. Anu, botane ring ngobong. Lu ngobong kok terus? Duh, asu kan.